Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau nuwun majripun para sesepuh adwasa debakten seyening para lenggah prasebagi mulya dinipun kecematan sangkung para tamu kasampun kepara rawuh wonten ing bahargian kalenggahan siang punika sadherek kagatang ngaturaken pambagya wilujeng siang wilujeng lelegahan kanthi martu madrim galih lan sebenarnya rasa kencang warga ageng pagiyuban campur sari tri budaya ikan mijil saking sabrang pojok pojerang karanganyar ikan tipun pangarsani rokomas mahabtilah tri harga wadah yang kalenggahan siang rasa kencang sonapiantoro minakani dawuh sohi hulajat majiripun popo wagian dosari Bu Martiem mitala materi keramat swatini ukir sawit jatiyoso ngapure ngeregahkan tasyakuran insyaallah benjang siang nata bitar maning asapuh nunikin miwamba yang kari siwi puteri pun asapun Mbak Ayu Sriyatun ngabadi daub jenatuk romo kalian kamas Wiyanto putro jalu saka pacari pun popo Atmo Sugiono san ibu Tumi mitala materi Sito Mulyo mati sih Karanganyar buat yang tanah lebaran sekonsong keluarga geng bagi bantri budaya campur sari cakep mojo gedang Karanganyar derek memuji mugi akhiripun bopo wakian toh sekeluarga kakun ngersopur wo madrasono tasah pikanto karahayan kali jengan lansa estu pikanto ridho ugi barokah sangar sanipun gusti ingkang mokuoso lan mugi kecermatan Mbak Ayu Sriyatun saka Mas Wiyanto yang abadi ngebyur wonten yang beberapa tinggal tansah langgeng pikanto keluarga Syakinah mawatur mafi dunya wal akhirah amin Allahumma amin kalangan siang sampun sanapiantro tri video wati nganyeng kuyung tri budaya kota pas tugal boko sawici urut saking sisi kiwa penara Jumeneng ikam saking mati sih Mbak Ayu Tria Roman Tika wong edan iki bututku iki lho stres lajeng saking kutha Palur Mbak Ayu Anggi opong engkang wekasan surati ugi sampenipun manol pasar mojo gedang Mbak Ayu Desi Mbak Desi monggo katurat Jumeneng ya aja penasaran dengan yang kuyung teri budaya wonten ing kalenggahan siang menika pripun babak mangke kita pocah selipur ingkang maten kesempatan sagung para tamu kalau diraken wilujeng lelegahan halujeng miarsaken salam rekonco tri budaya semoga dewa katur salam pabuka sayang prakonco tri budaya serati kedipun caslipur kanti Jumeneng lir gumanti wilujeng siang wilujeng lelenggahan alojeng mi dangetaken tri budaya katur we
pengantin suwuk lelangan wis zamane kelajaken kawas suling salam pambuka saking prokonco paguyuban tribudaya strategipun caslipur kanthi jumeneng lirgu manti pangajap mugi saestu emangke agripun caslipur kanca matasaku para tamu asampun kepareng rawuh saged damel sukaranane penggalih lan mugi saged miyasipne swasana wonten pahargyan kawongku panjenenganipun popo wagiyanto sakeluarga lan babilih mangke kelas kadang tribudaya agripun caslipur kirang nuju prana lan kirang meranane penggalih lumantar saestu tansah nyuwun agenging samudra pangaksami menika lajeng ulang lajengaken lipur prakonco tribudaya kangge cakelenggah katur saking para tamu sampun keparang rawuh paring donga pangestu kesempatan calon temanten sekalian sepisan sanipun Mbak Ayu Desi semoga katuran jumeneng. Sugeng siang Mbak Desi. Ya, sugeng siang. Desine semene terus gulune sepira ya? Semene iki. Gulune iki. Semene ta. Rupamu kaya mbok endembi ta kowe? Kaya ta? Ora yo. Apa tunggale ngono ta kowe? Ora. Ora ta. Ora yo. Kok kowe iki mbok yo ngadeg to, Mas? Mas kok yo wong semene. Apa ya aku gak tak ndodok ngene? Ya karepmu. Piye perasaanku? Tapi kok kita desa neram, aku yang ini, ya karepmu. Masa ya terus aku dodok loh. Ya gue ngatuk kok aja, katu bangun repot. Ini. Loh terus ini ngerti sopo, nek ini ki. Yo, saya nengin lo aja kok ya. Atau Rene, Rene. Terus kini agen kita roh dodur loh, anci-anci aku. Anci-anci, kini, loh, kini, kini. Ojo bawa geret, sedangnya cah cilik-cilik. Alah. Orang-orang do tangis. Lah, ini lah, ya orang-orang do tangisan kabeh yo. Ini loh. Nek nunggu sandal jidit kono lho Mas. Ora iso mlaku. Mbak-mbak enten dhuwur rasa anguk-anguk mengke kejungup malahan. Baik kaya ya Allah. Mandepe tasih longgar. Ae gali lho Mas. Suarane gede banget lho baik kenge. Kok gali-gali kok. Gali kubur. Kok ya reti wae. Iki Mbak Desi. Iya Mas. Nglajakaken lelipur kanthi jumeneng lir gumanti. Ugi nderek mayu bagyo akhiripun Bapak Wagiyanto kagungan kersa tasyakuran. Insyaallah benjang siang. Menika natepi dharma ning asepuh miwaha putrinipun. Heeh, Mas. Mugi anggenipun kagungan kersa purwa madrasana tansah pikantuk kawilujengan lancar mboten wonten alangan setunggal punapa. Iya. Amin. Wes ya karo lelipur apa? Kulok salam sik ya Mas. Lah ya semangga lah. Welalikum. Nggih sateripun kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seneng kok yang ini loh Mas, semangat. Ya semangat, ya gini kok ya. Iya Kang. Nggih. Lujeng siang nggih Pak Bu. Lujeng lelengan di sekeco. Sinam meminta ketakan campur sari tribudaya. Saking sabrang, pojok, moja gedang. Indonesia Jawa Tengah. Sudah. Urit. Urit. Tong kok iso ngomong. Iya Thomas. Oh ya biasa wae. Lah wis biasa lho iki. Aku gandeng karo malah bayang ya. Nggih piye ya Mas? Aku kepiye ya lelipur. Mantar lelagon menapa larasipun Mbak Desi? Slendro wae. Slendro. Aku biasane pelak saiki slendro. Slendro. Kowe bawa. Eh? Kowe bawa. Aku bawa. Aku MC-ne. Aku. Aku. Aja kaya ndupi wekah. Aku terus. Jelas. Lah jare ndupi kae mbakmu.
jod mbak dembik, ayo. Ayo. Tekan, tekan. Tak tekan, kita tak junjung. Memanismu kango jiwat hakawe rucite kang si natya upama munduta ibarat wong numpak prau terus lumampah tanpa lelah ning madyane ing jala ndang ndang kowe kuwi kok laku wis akeh oh kae ndang temah kunci angin jeneng pakulingan tak oleh kewe terus kewe taruh di saut ki dawelang gak apa-apa gelang kalung gelang po kalung ngomor koneram tau kwe ki aku senengane gelang kalung yowes gelang kalung alih-alih anakmu mbok nggo iki. Yo ora kan ngikuti jaman lagi jamane akik. Iki yo nganggo akik. Iki akik. Kuwi apa jenenge? Akik. Jenenge apa? Akekan. Oh, akik. Akik. Lah niki matane iki jenenge. Kok matane? Ya matane iki kan nenek jenenge dhewe-dhewe to kowe iki. Ana bacan. Oh. Tolak utang. Iki niki matamu iki. Hey. Ngene uncek nduk cecak. Mata mutiara. Heeh. Rasa usul. Mangga gelang kalung katur serengan tri budaya. Triae mare rusuh mare. Katur sago para tamu wilujeng lelegahan aljami catakan. Yo kowe rono aku tak nek kene. Gelang kalung sing tak tampa nyelengake jamane sa
jan ketok kompak tribudaya. Sompak mas. Kompak. Kompak kok. Oh, kompak kok. Penabuh ya isih nom-nom kabeh. Nom-nom cik Joko mas. Salah Joko ndo-kondo. Alah alah alah. Dan modeling ini ya kita do Joko kabeh. Apa iya? Iya. Kita ngerti. Ketoro. Masalahnya? Masa saya ngebasi Raja Joko. Wah. Hei. Bila. Ngerti ya kayak bojoku pokokmu. Hah? Kayak bojoku. Kayak bojoku tak? Iya toh. Baik bojomu toh. Sorry lo bro. Eh, kue karo kaya kalah ya. Kalah ya? Lah kue cilik kaya gede. Wah rong-rong mesti. Rong mesti piye lo mas. Alah rong mesti. Rong mesti piye. Besok kalah. Gede lo gue tisu. Aku no mesti ngantem dur lumput lo. Aku yang ngantem ngisor mesti pas. Matus. Masa udennya matus. Lah kan gimbal endok. Mergo gede go tisu kok ya. Janto, janto. Tibae bojomu to. Heeh. Bagus ora, Mas? Ya, lumayan lah. Nek karo sing ngendang yo pilih kae aku. Nek ya alhamdulillah. Kowe wis setu bojo kae. Dhisike dijodhokke karo aku lho. Tujune ora sida karo kowe. Ya ya untunge wae. Karo kowe yo piye? Aku karo kae yo piye karo kowe? Ngalah-alah. Ya malah ya, gue ke plak-plak-plak mau biater ya, rap. Sesuai loro lho. Iya, iya. Loro, loro mas. Rene. Gak, bojomu merengut aja. Ora, bojoku santai. Rangerti aku mau, sorry lho bro. Bojoku santai ya mas. Saya ya pah ya, nek ini biasa. Elah, elah, pah. Nelukmu papa. Walah, des, des. Awe ngomah ra ngebas yo ngarit ya. Anak papa nek ngendi lagi ngarit. Lho papa kok ngarit. Sik yo pah yo iki karo uncek iki totek yang-yangan ngono nek ning omah ora bedone ngerti ya. Bojoku lak guyang-guyu ya ra. Ya guyang-guyu wae lah wong raine kemunduran. Aja ngono. Kayo bojoku tak swaplok. Nih, Tony, Tony. Nih, wes. Madep Rene tong, aku harus nyanyi bareng. Iya, nang. Koe apa aku? Aku. Gelang kalong, hati seksi. Yeah.
semoga menjadi keluarga yang samawa ya Mas ya, ya Mbak apa ya. Samawa tegese? Sakinah mawaddah warohmah. Amin, Allahumma amin. Ya, tunggu ya, kita cepet meteng ya Mbak. Ya Mbak, garbini ngono lho. Garbini apa meteng? Aku sih, aku rakam perusung loh Her. Aku kesel. Ya moga-moga kita enggak pikantuk momongan engkang soleh. Lah aku bosomu. Solehah. Aku bosomu. Bosoku ya dan cepat mateng ya Mbak. Sekarang mulah. Ngayel malah. Wis kaya wong yang-yangan urung ngene iki. Iya kaya roman kirek kok. Kirek karo asu. Piye to, Mas? Lah aku cilik kan kirek, gede kan asu to. Ah. Ayo medon, ayo medon. Ayo medon. Seneng, seneng kok. Ayo medun takjak, ayo takjak. Nanti. Wah, koyok. Karo ingon-ingonane nggih, Pak. Terus ngono. Lah kowe ya ngono. Saiki katon napa, dhisik katon napa. Lah kowe ya ngono lho, Mas. Mergo aku wegah saiki mbok elek-elek. Yo yo sorry wae tresnamu dhewe tak tolak. Amit-amit. Aku mbayangke lho. Upamane bebojoan karo kowe, ora ibarate aku ki bebek kowe kolam renang. Dadi nyemplung kolam renang munyer kaya terus ae lho. Gebreket sosok aku. Aja ngono kuwi lho, masih kaya nek bojoku ya. Ayo ayo ayo. Lah bojo mbok ya wis. Bojoke nang omah nang kene kan ya milik umum. Hei, milik umum piye to, Mas? Suarane kuwi lho, tas lipure kakan kanggo umum. Lah ning kaya bojoku lho. Iya iya percayaen karo bojomu. Kae iki bojoku. Iya iya. Ngati-ati wae teh bojo iki wis sosok nyekingkring wae. Kowe toke galake ra ukur kok. Aku nyat galak kok rodok rene lho Mas kok mundur wae. Becet karo dembik ae Mas. Nggih, ujing siang Bapak. Alah-alah bapake brengose ya Allah. Kaya korden Pak brengose. Ya Allah, ya Allah. Iya Kang. Ini bapak iki ya Allah. Nggih, dalam Bapak sinten, Pak? Pak Marimin. Oh, Pak Marimin. Nyuwun lagu napa, Pak? Kok derek kesan. Mas, lagu derek enek ora, Mas? Karepe lagu derek ki panjenengane Pak Marimin ki manut ngono lho. Oh, manut. Mas lagu enek manut ra? Iki gembes tenan kok wikasine kok. Ora kok malah judule manut ki ora. Lha piye? Karepe ki terserah ngono lho. Oh lagu terserah Mas. Wah kekrek isane kok. Mau bapak ngomong derek, Mas lagu derek ene ora. Mas sampean ngendikan manut. Manut. Mas ene lagu manut to ora terus sampean ngendikan? Terserah. Terserah lagu enek terserah ene ora. Gak enek to? Oh. Karepe piye to? Bapak Marimene karepe iki dicaos sapa wae iki kersa ngono lho. Oh, lah mbok ngomong ngono, lah sampean ora jelaske sing kena kok. Oh, lah kowe kobong. Lanjut ya, Mas. Iya. Saiki. Sesuk. Saiki sing nutup kowe. Sida apa ora? Pegah. Ayo kowe ganti. Kowe ganti. MC larang rong yuto bareng kowe. Alhamdulillah amin amin amin. Muga-muga kasunyatan. Dadi rong yuto tenanan. Tenan. Mbah. Mbah ajeng nuwun lagu, Mbah. Mbah. Oh. Putune lagi nyambut gawe Mbah rasa mbok susul. Mbahku. Mbah mar ngendi? Nang Tegal apa nang ndi raruh kae kok ya. Dite kok isik kae lho. Lah karo aku adedeke kacek ra sepiro. Ya Allah, ya Allah. Kok ya sak pelipel kaya ngene. Alah alah. Alhamdulillah kate ger waras. Pengen rong yuto tenan Mas? Ya moga-moga ya kasunyatan rong yuto. Casemi ini kok rong yuto? Aku sak yuto ya peng 10 loh. Kue sak yuto peng 10. Jadi nyatu sewu. Tenanan pura lah bayar satu sewu. Kok kok mahat? Mahat sih di. Bose. Ayo sih di. Lah, ini ngerti tau? Aku ngerti aku. Lah kowe iki sing ngejob sapa? Kok gur liwat BBM ngono to kok. Kae kowe iki iki kok sing ngejob kowe ora ngerti aku. Mulake aku wani rada pucet iki. Keterangane iki kok piye ngono lho. Kok gek 2 yuta amblas ras itu. Yo mbuh. Ora to.
Bose ra enek lho. Pokoke engko mule nguntung ra apa-apa. Karo piyai kene wis kaya keluarga dhewe kaya. Kok njaluk sing diomah mesti. Terserah. Tenan ora kuwi. Tenanan. Nek piyai kene saya keluarga dhewe jaman dhisik aku rung iso apa-apa. Polahku ki ya ning daerah kene ning tlatah kene karo Pak Tarmo wayangan jaman dhisik. Ayah nomo kowe teko tak kira ki wong kene ki do guyu kabeh pok enek ketek ogleng apa-apa. Tak kira. Lah mau sampean teko kene nyambut ke banget lho, Mas. Oh ya ora. Ayo tak ditutup. Ganti penyanyi liyane. Wong kok sak ipel-ipel-ipel kaya ngene. Rusuh. Aku ngatek ya. Ini ngatek, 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 ngatek. Gelang kalung. Tadi saksi. Terun, wes sesen runyak ngopo-opo raine. Ya rapopo kok sekali-kali. Lan alon lungo. Wes ya Mas. Iya wes nang lungo kono. Iki wes tenan. Iya. Wes. Iya. Sida ora. Sida ora. Wes, aku wes ya Mas. Iya nang lungo. Aku lungo. Heeh. Lungo saiki. Sesuk. Ah eh. Wah eh. Oh yeah. Nanti spotnya rampung loh. Mbak Tria Romantika. Yo ae. Oh ya. Ae. Bisa karaoke lagi. Ayah. Ayah Uun. Sini. Oh lala. Aku ya ayah. Sini. Pas aku ngelingak-lingu ngene jelo sopo. Ayah sini. Eh sini gila lumrahnya sini. Ngawene ngene. Gini kan wong normal. Gue kan cilik. Sini. Aku edan ya. Masa sini. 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 Apa kuwi? Piye-piye? Ya, bukan ngopo, Mas? Hah? Bukan ngopo? Bubuk. Saiki. Ayo nyanyi kok ngopo kepiye to kowe iki? Kowe mau kok gak nyeluk kowe biasane to? Biasane kepiye? Biyen Tria Romantika, cantik sak negara Indonesia. Perawan. Lah lah, kowe anakku ngomong ngono ki fitnahku tenanan. Kok iso lho? Awak oh, cantik sak negara. Oh, perawan. Perawan. Astagfirullah.
Ya, Tria. Ambo dicukur-cukur ngono lho. Apa to? Masya Allah. Hei, apa? Kuwi lho kating selawir. Sing endi? Rokmu kuwi kating selawir mbok digunting ngono lho. Lah iki rok perawan kok. Kok ketok semrawut. Rok perawan iki ngene iki lho. Tutututu. Oh, perawan. Klangenane Pak Bayan ngene iki. Saiki dadi Bayan ta? Bayan. Aku lagi ngerti. Kae sak suwene tak suwuk. Ya anggar, lah mulanya anggar jumlah ini yang aku tak suwet dari bayan. Pas aku mau nerunyak. Lebih? Lek bajing ngono aku. Tiba-tiba saya bayan ngapunten Pak Bayan. Mboten mangertos estu. Oh alah, lah ini jauh disusoni tenan kok. Lah wite no yang ngerti-ngerti ini tenan loh. Bocah semil ini jauh kapan deh pak? Plokoto. Cip. Eh jadi aku digenek. Aku bayangin loh. Iya. Anu bayannya bajing. Masa rakyatnya do kambil kabeh. Hei, jangan kuwi. Anu ayang beb, sini mau bawi. Ayo beb. Alala, biasanya lho. Ya. Biasanya kerso toh? Gelem karo aku. Pripun pak, mengke mawon, mengke salah kukut. Anu, sayangku Uun bawa. Ya wes. Ano kelarian gak Pak B? Ano ngaputan gak? Pironan. Pak B ini siapa? Pak Bayan. Ayo sayang, gandrung. Duh nih Mas Mus, tikaneng wang. Apa? Kusik iki omong ngose are ngopo? Eh wah edan. Wah. Yo. Yo yo kepiye sing arep? Sing arep bomune kepiye? Medo se. Enak gantungan ini kunci. Piye sayang. I love you padamu. I love you. Kaya ngono kok ngaku perawan. Ayo dipoto. Terus diugahke. Marai rame karo wong omah. Kowe kuwi apa? MC kondang pecicilan kemaki ngertiin bayarmu 7,5 juta. Nek mlakumu ora sah ngekeh. Biasa bae. Rewet nyat kahanane ngene kok ngawur ae lho iki. Gae-gae kepe. Estu abayan ngece. Maling sisan. Maling apa? Oh, kowe iki maling apa? Digolek wong mburi omah ngono. Maling apa? Mbak, anu kuwi ilang ngono. Gek sing wau sing mriki sinten? Anu Mbak MC sing cilik beli kalau Mbak ngono kuwi. Beli kalau. Labemu kemrekek no kok. Anu kowe iki. Anu kowe jerek. Kowe jereke maling. Maling apa? Kowe mau ki ngaku wae cek. Ora sah ngisi-ngisi gerombolan. Mbok bedhek. Du. Jangan ngono ki to. Sesuk-sesuk wae aku rumpet. Kowe maling gantungan kunci to? Di. Rene ape disoting lak ketok. Lampune uripke, Mas. Du. Apa kok? Lah kok pekok piye to? Ngawur gantungan kunci kok. Berarti kowe ya maling. Lah ngopo? Maling kendine Pak Bayan. Du. Yo. Kamu cuat mawe resepi hati. Ya Allah, cintaku I love you padamu, Mas. Tetulungo ragam nesu.
kataman ngopo asmoro esemiro nyirnake lukrah lan lesu. Rebapan ngene karo ngene kan ketok sedih. Oh sedih, oh sedih. Aku kowe iki ra iso ekspresi blas. Nyelah. Aku panggu, Mas. Kae jalukan kae jalukan kertas. Kertas kae. Du. Tampan nono kokono. Nah. Ngilangke rasa kang samar. Tresnaku sundul wiyati. Mas, yeah. Ini ada panyuran. Ki jikuen ki diwaca sing. Pengen. Ayo, pengen. Lama ngajeng liwat rono kok. Kene jika kertasnya kene kok. Mene. Wah. Pi, dibaleni nih, dicontoni nih. Hah? Du. Enggak, bacot liwat, enggak. Kejeron ya, weh. Diwaca sih, panjuman asli di rumah. Du. Allah Akbar Allah. Oh iya. Ate go kuwi arta cuthik. Lae. Iki une prawan yo yo. Lae. Nya sayang. Iki langgamnya apa sih? Dikasih lagu dari Syahrini. Iki yen ra tria romantika ora nek sisa nyanyi. Apa? Syahrini. Ayo apa? Waya wengi. Kosek aja mbok tabuhi. Syahrini. Du. Tembang kangen kok iso Syahrini. Hey, lagu terbaru, Bang. Oh iya, iki sisan lho. Minakane pundutan tembang kangen. Kalah Gusti ale. Tembang kangen langgam mimpi dibawani caping gunung reokan priang gulung. Saking kula Pak Pambayun matur nuwun. Oh iya. Yeah. Gulung gek nindai uncek sak modare ngono jareke. Loh, sak modare gek jerone nek isine mak jareke. Du. 200.000. Jareke 200. Iki sawerane kanggo MC-ne Mas Uncek sing ganteng dhewe lho. Terus matur nuwun Pak Pambayun. Gek isine ya nek nggo tuku mori. Lho iki kisare iso enak lho. Nggih tuku mari nggo buntel tria lho. Dadi rokok ketok. Ya kok kowe tak turai sayang. Ketoke bengkel pit motor iki. Lho enak gambare pit motor. Ala syukur menggo. Waya wengi. Katur Pak Pambayun wis sampe catatan. Ra wis. Tenyukan tumete. Oh,
Terus. Di sini ya. Musiknya serampung. Lebih ya Mas? Musiknya serampung kau sepulah ya. Wah kau bodoh. Kau orang seniman jenengi. Kau bisa? Seniman ini gini. Kau bisa? Orang jogeti musik. Nah, terus? Jogeti diesel. Aku anek diesel di jogeti. Makasih. Ya wes. Mas kau nyanyinya lo ya. Iya. Tria Romantika sing ayu dhewe perawan sa Indonesia. Aku kok nyanyinya lho. Iya ya. Tenang. Tenang lho ya. Iya. Tria Romantika nyanyi. Iya. Kayak ada perawan sa Indonesia. Perawan kok ngosek kayak ngono. Ngetek kiram. Tukang syuting nanti kelametan aja. Sampun Pak Pambayun dawuhipun kalau mau katerakan tembang kangen. Mugi saestu saged damel jambi saya lan syukur nanti penggalih wonten ing kalenggan siang. Lan nyuwun pangapunten babila anggenipun ngaturaken kirang nuju prana lan kirang meranani penggalih. Menika lajeng suwanipun saking Pak Lur Mbak Anggi sumangga katuran jumeneng. Wilujeng siang Mbak Anggi. Wilujeng siang Mas Unjet. Nah, iki ketok alus ngene. Ora kaya tria, bocah kakean polah ngesek ya ngono kae. Nyanyi pisanane kepuyuh-puyuh. Eh nek kae prawane kan diragukan Mas, ya kan prawan tenan. Ah tenane lho. Asline Pak Lur. Isih prawan tenanan. Ing ketoke. Kok ketoke kepiye to? Iki yang meragukan ya. Ora tenan Mas, aku perawan tenan. Age pripun carane leh ngendake lho Pak, iki ajan. Kok diendaki pripun lho jenengan iki? Ya carane bedake perawan karo ora rasane beda. Iya, bedake piye Mas? Cemplung ke blumbang. Heeh. Nang umpane banyune blumbang kuwi meneng lah kuwi kena perawan. Ya nek blumbang kuwi banyu. Kena perawan. Ya nek perawan puluh grupuk bros. Lah kuwi desi mlebu nang kono. Bos. Lain. Mbak Anggi, menika wonten dawuh wau saking Pak Pambayun tasih wonten ngimpi dipun bawani engko kalih caping gunung Reokan. Nah, menika nggih wonten nawala pundutan malih Mas nyuwun lagu Lumiting Asmara. Engko kalih tresna waranggana kagem sedaya sinoman. Matur sembah nuwun bebengahipun jarum super sak bungkus. Sak bungkus wileh ngedon piye ya, Mas? Eh wong wedok rasah melu-melu udut. Ya ngono aku. Aku ya udut kok. Udutmu beda kok ya. Udutmu mbakone ning jaba iki kan ning jero. Eh, kok mbakone ning jaba piye lho? Iya sing anu mudeng gawe pakai. Oh alah. Aku ora mudeng ngono ki Mas. Kangen ya katerakan. Nggih. Yeah. Kok panjenengan bawa? Jenengan mawon. Ngimpi kok, ngimpi. Langgam ngimpi. Palarke, palarke Mas Mogo. Ini palarana. Katur Pak Pambayun. Udute seleh. Oh, juragane kajang. Ya mugi-mugi lancar. Ya. Nah ya dilongkasi kita ya podo yang bleret. Lama Mas. Gari pirang dino toh, poso. Oh iya ya. Sengar gunake sopan rawan yang wong kepaten. Yang ngenteni jenengan kuwi jare. Tiba lari kengke? Sak pinten Mas? Ngamboro
Yeh, monggo langgamipun katur. Thank you.
dawuh saking Pak Pambayun sampun kaaturaken langgam ngimpi.